kurang opo aku iki dadi wong priya, kurang opo aku iki nggone tresno, ening nyatane sliramu nglarani ati, ati tatu wis ora bisa ditambani, mripat iki wis ora bisa dikedhepke, yen to weruh sliramu jejer dheweke, andum tresno ngumbar nafsu ning asmara, lali aku yen nyanding wanita liya, wis milio tresno aku opo dheweke, wis milio dadi bojoku opo bojone, bola bali mung gawe gelane rasa, rasa tresno sliramu ra bisa njogo, tak sesuwun enggal paringno eling, eling marang keluarga tansah nyanding, ayem tentrem pangajap rino lan wengi, bola bali mbok ojo nglarani ati, yo oh oh kinara ponten loro ati loro ora kadang cakrawala. MS Production Permata video syuting. Kurang opo aku iki dadi wong priya, kurang opo aku iki nggone tresno, wong nyatane sliramu nglarani ati, ati tatu wis ora bisa ditambani, mripat iki wis ra bisa dikedhepke, yen to weruh sliramu jejer dheweke, andum tresno ngumbar nafsu ning asmara, lali aku yen to nyanding wanita liya, wes milio dadi bojoku apa bojone, wes milio dadi bojoku apa bojone, bola bali mung gawe gelaning rasa, rasa tresno sliramu ora bisa njogo, sesuwun ya paringno eling, eling marang keluarga tansah nyanding, ayem tentrem pangajap rino lan wengi, bola bali mbok ojo nglarani